Assalamualaikum guys, hari ini hari Minggu. Untuk tiket Minggu malam tiket 25.000 ae. Tiket ijo lele ae guys, wis kayak ijo lele. Masuk. Monggo merapat wis, tiket 25.000. Dasarane sih akeh. Wakai sing ceplos mang bawal lele istimewa. Kon mang oleh Andri? Ndi olehmu? Oleh lah, iku kresek lutok. Ndi oleh akeh ya? Oleh lah. Lo bawal bos. Monggo merapat guys. Iki kawan iki lho kok no. Udun. Kan gak joko oleh apa Ndri? Dondi. HP-ku iku lho, Dri, nduk warung. Coklat. Iki ya. Mbok hitungan mana mang mbok kata 100 ta pira? Mbok 300 karo. Ini coklat kok. Gelas kalau kayaknya belanja Dri. Oh, bawal. Coklat gelas. Ayo 30.000 ae ngenteni opo, guys? Tak cepin lho hasilé arek iki mang lho sih. Iwak opo sih? Cara ngono. Kok njaluk ditoto ngono lho. Heeh. Enak gondolane bawal lek. Lho lumayan ngono tak tinggal turu mang ya. Jajaran sing apik, cek digelok wong-wong. Loh. Saya kepingin tuku bawal ngomong lagi lho. Didol wis. Nota awur-awuran. Nota awur-awuran. Wis, ayo. Akeh ngono lho. P5. Lelemu nandi kok kekno arek-arek ah. Ya masuk tiket 50.000 mang ya. Barangnya oleh abot. Lho. Halo, piro Ndri? 5 song kowe. Gede ya, gede-gede, mayan sak mene wak sak mene. Jos. Iku lho, iku mang oleh wong-wong. Sik kurang diwadahi. Lho pojokan kene marek bawal terus wis oleh 3 nduk kene tok. Iki wonge. Nduk kene tok oleh 3. Budal ono wis. Tiket 20.000. Wis ngono ya, wis ya. Pokoke engko tutupe jam 2 pagi, jam 2 pagi. Lho setrek iki kok lho. Setrek lho, go lho. Kae setrek guys. Sik awake nek iwak ngono ae jero kolam. Tam ya tergantung umpane pean umpan apa sih ya jenenge wong mancing ya setrek lho. Masuk. Sabtu depan ojo lali 5 kintal tikete 80.000. Iya bawal le. Lho ojo lemane guys, ternyata tak bisa menaikkan. Aduh. Anda belum beruntung alias beset. Coba lagi. Aduh duh. Oke. Ngene iki lho enek ditelas-relis ae iwakku gak kalong. Saya pinter bawal iku wis rene ya wis. Entekno iwakku nek iso wis. Wes ya, masuk oke.